kelas. Langkah ini SMI. Ayo, emang kerja mana? Terus apa ini kerja ini? Lawakmu Dendi. Lah aku ku Dendi di ngarepe Draben. Oh sing ono lampu warna-warni ya. Sing ngene ngene lho. Tapi orang lampue yo. Yo. Keren-keren. Kon lek sumbokno kurban iku kon nek kurban opo berarti? Lek aku sih yo te kurban. Perasaanku Ayo sih, nang pasar. Wis ayo. Tuku wedhus. Kan emangi punya uang. Nang iki lek kasek kandel ya kasekmu. Kok tuku sakane lho. Jenenge wedhus yo gak sak ngono. Wedhus yo sak mene lho. Saine yo. Yo. Yo saya wis tuku. Ayo kowe. Kok dini, Bu? Ku ombek, tuku ombek. Ayo Bran celok ini coba celok. Lah ini iki lu. Lah ini cepet mencolok iki. Kok iki kok ora bisa. Aduh, sorot aku banget. Ayo ayo, lup nang. Mencolok mencolok. Ayo. Oh, mari kita kae. Apa enggak, Bos? Eh. Lena pedus kuwi lho nek kono. Pedus? Yo. Yo sik randhep ya. Yo. Kan kono ana. Ono wedhus ra? Yo. Tak kok piro? 100 miliar. Hah? 100 miliar. Hah? 100 miliar. Tak piro wedhus? Buka kamu. Ini lho. Ngono. Yo. 100 miliar. Duit temenan. Yo. Gambar apa? Gambar mobil sih. Gambar mobil sih. Kita ada. Oh. Ayo. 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 Oh, naik kemah bos, mi api. Nyang cepet tenang kau, jangan melayu lo. Dendi. Ibu nak bos. Ah. Waduh. Jerapa. Jerapa, Bos, iku macan. Aku tuku. Halo, rek ngono. Aku tuku macan itu manis dan cantik. Ayo apa macan? Oke. Oke, let's go sudah landep. Oke. Potong. Jadi, sudah. Aduh, ini taline bro, taline. Tolong ucul lah. Jiran sing iki lho, jiran ten. Iki tangan. Jiran lho. Sing
aku tak mau dingin. Takbir, takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Aku mulai. Ya, aku mulai.